Saiki aku wis moh ngrungokne omongane wong-wong sing ngongkon bener kae. Lha piye lho? Ngrasane kanca sing kaya ula weling ae. Lah duwe wedok malah nglarani tok. Aku wis njajal urip bener. Lah ora nek hasil tak dapat lho. Ki piye karepe iki? Mending aku balik jalani kaya uripku sing biyen ae. Karuan ae lah. Alhamdulillah paringi seger waras berkat jamune Kang Primo. Iso jalanke pindah negara meneh. Motor sing bar diuwak kotor sapa yang gojene iki? Ya Allah. Tinggal pirang dina rupane sakar karuan ya. Alah. Cuacane ngene iki yo. Kayak musim-musim wong rabi ya ini. Sing kon rewang ngene Pak Tono. Anake nikahan. Ya syukur wis awake sehat iki. Ya Allah. Yo ngene iki yo. Wae nek sing butuh ya ditulungi sak-isa-isane. Kayak wong tuwek niki penting lah. Hadir to ngono kuwi. Pada orang nyang toh. Ya alhamdulillah wis sehat. Bismillahirrahmanirrahim. Panas gitu. Kok tindaknya mencurigakan men nggak? Lah. Betul saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyapa lo iki, Loh, air teh. Nunggu Pak. Jadi sih panas ngene Pak. Mencurigakan men kayak ini. Ini Pak. Lah nyapa umat gambar-gambar awak mana iki? Peran bu gambar kowe. Yo duwe lho Pak. Lah terus, saya gambar turno. Karepmu piye? Iki asline diwak truno lho Pak. Lah terus apa? Wak koi ya iki. Lewek koyo kering ngono ki piye kaya ridok. Dengan Pak iki ngono lho Pak. Kayak wong Cina kan melambangkan keberuntungan. Lagi kering ini iki. Jadi ngelambangkan suasana pikiranku sing cek kacau. Angel kok kayak Pak. Lah kok berat men kaya permasalahan kuwi. Ya. Lah terus iki? Iki melambangkan hatiku Pak. Ngapa ade? Sing cek patah hati. Bah. Dan berat. Kuwi ki apa iki? Tato Pak. Cek tato aku iki Pak. Kayaknya aku sih mengalami masa-masa sulit aja. Yo piye? Pikiran cepet, bondoran duwe, ditinggal rabi karo yange. Lah. Ya Allah. Ngerokok ora? Hah? Kalau rokok ora? Ben tenang, Harus jalur. sekarang tenang. Lah rokok, Bang. Rokok. Iya toh. Ngono maksud gue. Ya. Ya Allah. Ngono pengen to. Jadi wong aja ngal sih. Kira-kira mampu dipikirne ya dipikirne ya. Kira-kira rapati mampu ya dipikirne. Lah kok ki apa balik urip koyo mbien meneh aja. Pemasa kuwi wis tobat diomong Gusti kaya wis amar-amar kancane nang kene megahe ya wis megahe golek romso wis apik kuwi. Menurutku lah kok balik ngene iki neh kok. Sudah kuat Pak aku Pak. Sudah kuat. Enggak kuat piye toh? Jalani urip sing koyo ngene iki. Dhewe doa no malah disakiti. Sakit sing piye maksudmu?
Yo kalah aku tenanan karo cah kaya malah dibenjani janji lho. Teh. Pemasuk ini garangan tapi kok iso sakit hati barang kamu. Ya ora ngene lho, Pak. Prinsip wong lanang kan ngene to. Bermainlah pada 1000 wanita Iya. dan pulanglah pada 1 wanita. Lah Lah aku wis serius karo Dewi kae kok malah ditinggal rabi ngono lho. lho alah. Ngono kuwi to. Lah delek ndi lho Pak Rai itu, Pak. Ditelen gone to. Wis isin aku, Pak. Ora ngono lho. Ora ngono. Lah iki berjuang tenan kok sampai loro ati ngene iki. Kayak bali kok mbiyen meneh ngono kae. Ya wis lho, Pak. Lah aku berjuang iki kepiye? Lah aku berjuang lewat HP, modal paket giga, tak chatting ngebendino, tak kancani, lah kok malah ditinggal rapi lho. Lah, ngono jamane berjuang. Lah iya lho. Terus aku bingung data saiki. Lah piye? Kenalan nang online. PDKT nang online. Jadian nang online. Ketika sakit hati di dunia nyata, walah piye ngono ki? Lah ngono ki kaya yo sakit hati ini nang online lek sono, Pak. Sakit hati ini nang online wae. Nyatanya dunia nyata toh. Lah iya lho. Lho ki aneh berarti. Kowe nang online wae sakit hati murah sasa. Nek tak dunia nyata barang. Ngono ki untuk berjuang lho, Cek. Jangan berjuang uang. Yo berjuang untuk bisa mengambil hatinya ya toh, mengambil hati orang tuanya, katakan perasaanmu terus lamar kok lho kasku. Ora kenalan nang online, cewek nang online sakit di dunia nyata. Nah terus kamu arep urip sing kepiye saiki? Ya urip sing sak karep-karepku dhewe to, Pak. Kok iso? Lah aku iki lho, Pak. Ibarat renyukan rengginang yang diadahi kongguan. Ya kuwi aku. Lah garangan kok ngomong remukan penggina. Ora pas ngono ki. Mosok garangan kok dilarani garangan. Aduh. Percuma lah mau nyangkut itu garangan percuma sih. Jadi kamu ki ngene lho. Garangan gak oleh sedih. Ibarat kata toh. Garangan gak oleh sedih harus selalu tegar. Meskipun ki dilarani ngono toh. Iya. Apa ya arep berjuang ngerongsok meneh aku. Apa ya arep ngerongsok ngono. Nggak sementingnya halal ke cip kain ki. Nggak sampe milih. Lah aku dilarani wedok aneh aku. Yo, berarti kan urung jodoh nih lo. Simpel lah, mikir simpel aja terlalu dalam lo. Urip kok terlalu dalam. Urip pisan. Dinikmati, dijalani lo. Lo paham kok ora tak mau ngomong iki? Ya paham lah, Pak. Tenan ya. Iya. Aja gantung diri ngecere kowe. Oh, ora iso to. Tang-tang patah hati gantung ngecere. Ya saya pamit rewang, mau jenang. Iya, Pak. Wes ana. Pamit ya. Ya. Assalamualaikum. Salam. Ah, kalau ndak omongan Pak RT, iya nih, wis lah. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti deh. Oh ini Pak Tono gitu mau dikenang. Oh, alah iya. Sama kau nanti? Arep becek iki arep budal becek. Nanti? Ning kumpul sari ngene lho. Tak kira dari garangan macak nyemotil ngene iki. Somper aneh-aneh. Wes ono nggih. Nggih. Salam. Yo. Ya.
Nyapu gambar truno barang ini. Itu trono lagi iki, Pak. Lah apa kuwi? Iwak koi. Jereke dia wong Cina kan melambangkan Nyapu kamu digambar-gambarin ae. Gambar truno barang ini, guys. Iya karepe. iki asline iki untuk ngono lho, Pak. Iku diwak terus Pak. Iki Pak. Ora. Lali aku, Cuk. Piye, Bang? Lah aku lho ibaratnya koyo renyukan rengginang. Aku ini rengginang. Ya Allah, lur, pecan. Enjongnya melihatnya Kondisi Indonesia saat ini. namun semangatnya takkan pernah pudar. Iya. Tuhan kan berikan jalan. Oke. Sementara waktu ora kena keset ora. Dah iki barang dah siji dah sik. Dan